Ingkang sampun minangkani saking panjenenganipun Bapak Jumari. Bapak Jumari kelenjar sakit mungkin gal paring waras kaya wingi boten ing sedang lampok badhe bimbingaken ugi anggenipun ngomong anak putu paring lancar lan anggenipun duduk among tani saha ingkang rasa kaya pun paringi sae punutanipun lir ilir. Salajengipun ngaturaken sugeng sonten sugeng pinanggih malih kalian kula sakatan ingkang sami sanaken seban luhur nggih nguri-uri budaya Jawi Adiluhung wonten ing acara tradisi adat baritan warsa kalih ewu 26. Alhamdulillah sedaya saged lumampah kanthi ganggar senan prayogi. Ing salajengipun pinangkani kersanipun sapa Dik?
kene didolke tak wancane iki didampingi lho Kadang karo sepuh Bapak Sugimun. Oh, nek ra nggo kacamata ora iso sampean. Nek ro duit ning piye? Tandane sehat. Niki minangkane kersanipun Bapak Panut Hadi Santoso. Niki napa piyantunipun? Piyambakipun nuwun dhateng ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumati Allah Subhanahu wa taala, mugi anggenipun momong para putra wayah diparingi rahayu ngantos salajeng-lajengipun anggenipun usaha ekspedisi transportasi diparingi lancar, sedaya keluarga tentrem, kathah rezekinipun. Menika piyambakipun badhe nderek apa napa? Oh, nderek ngibing nggih. Ora ana teruse terus kuwi mah kaya ngono kuwi mesti. Ora patek jelas iki. Oh, penjelasannya senono lho. Napa Pak sanipun buntutanipun? Wah, ilir-ilir. Wis rada tentrem kok ilir-ilir. Nggih. Monggo sugeng laras sugeng midhangetaken. Saking Ibu Dalia nyuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala anggenipun daftar sekolah Andika Nur Pratama ketampi wonten ing sekolah negeri SMK Negeri Nanggulan menawi baritan sendang kelapok badhe ngibingaken pundutanipun rujak jeruk. Thank you.